Nyong bebeleng wetenge loro tenan. Mosok sedina ngising ping 7 kok kaine ra metu-metu. Jan nyak golek gandul lah ngisinge men lancar. Sopo ya kira-kira sing digandul? Nyong telung dino pel mangan gandule jan pencernaane lancar ngisin juk mayar. Wani iki nek mangan pedes-pedes. Kesiska koyo gek mangan gandul. Tak tembung ngisinge nyong men lancar. Pancen nek gandul ki sehat. Apa meneh nek tambah mangan jenang ki tambah sehat. Tak iya nek jenang marai sehat. Ya hooh wong ke jenang posyandu ngun anake nyong jelas marai sehat. Ra isin jenang de anake kok pangan. Luweh wong ra pangan karo anake. Sis, Apa tingget-geti ya? yang lagi mangan gandul to nyong mbok njaluk ki nyong bebeleng tak ge tombo. Wah, Siti njaluk gandul ke. Maneman kok ke gandul terakhir. Sis, priye to kok ngalamun aweh pora jaluki gandule? Oh, sorry. Keke dudu gandul, keke wajik. Ndak iya nak wajik. Kowe gandul Kok ra ngandel, keke pancen wajik ya, Sus. Hooh, ke wajike diwarna oren ya kaya gandul. Mosok to wajik kok warna oren. Ndi ndelok? Aja, ke wajike gonyong. Tak weruh nyong Aja nek ki. barange nggon uang ke aja dimak emek. Ora apa-apa. Ngono kok rebutan. Wajik kok warna Aja oren. kok. Wis.